Yuswane Mbarjo udakara 70 taun. Senajan wis klebu sepuh ananging tandang gawene ora kalah karo para nom-noman sakukupan desa Karang. Saben dina pakaryane buruh ing panggonane Den Budi. Yen ngepasi sawah akeh gawean, Mbarjo makarya ana sawah kayata macul, nglawet, tandur, ngrabuk, matun apa dene panen pari. Dene yen sawah ngepasi sepi gawean, Mbarjo makarya ana kebon lan pategalane Den Budi sing pancen wiyar. Nandur bibit, ngrumat, tetuan, nyiram wit, ndangir lemah, apek klopo lan liyane. Prasasat saben dina Mbarjo ora tau leren. Mulai saka nyambut gawe, Mbarjo isih kudu ngarit sebab ngopeni wedhus cacah 6. Bab tandang gawene Mbarjo sing peng-pengan, tangga kiwa tengen omah pancen ora ana sing maido. Mbarjo kuwi wong tuwa sing pedhol nyambut gawene, ananging ana sipate Mbarjo sing kurang becik, yaiku ngopeni barang derbe liyan. Upamane mulai saka makarya weruh gedang mateng ana pinggir dalan banjur diapek tanpa nembung karo sing duwe. Yen pas ngaritke wedhus kok wayahe kewengen banjur bras-bras ngarit kalonjono duwe liyan. Yen ana sing ngelingake, mbok aja tumindak kaya mangkono. Jawabane Mbarjo malah sengol saja ora dadi karepe. Tangga kiwa tengen omah mung padha meneng wae merwi pokale Mbarjo mundak dadi rame apa dene sulaya. Apa maneh sing diopeni kuwi klebu barang sing remeh-remeh. Ananging sawijining dina ana prastawa sing ndadekake Mbarjo dadi sadar menawa tumindake seneng open-open derbe liyan kuwi klebu tumindak kang ora becik. Ceritane mangkene, ing sawijining dina Mbarjo mulai saka garap sawah ing pategalane Den Budi. Mbarjo ngliwati kebon suwung sing sukete alang-alang nganti kena dienggo ndelik Duratmaka. Dumadaan bluk talingane Mbarjo keprungu swara klapa tiba saka wit. Mbarjo incang-inceng goleki sumbere swara. Dheweke nyawang mendhuwur katon wit klapa sing dhuwure udakara 10 meter kuwi wohe pating greyong tuwa-tuwa. Mbarjo miyak suket alang-alang. Ing ngarepe ana klapa siji gemlundung. Wah, bejo kemayangan. Iki sing jenenge rejeki nomplok. Guneme Mbarjo ana ing jero batin. Klapa sak glundung kuwi banjur digawa mulih. Tekan omah klapa kuwi banjur didelikake ing pawon. Rencanane sesuk-esuk arep dislumbat banjur arep dienggo gawe santen. Mbarjo banjur mangkat ngarit. Bengine udan grimis kawit sore gawe kahanan kekes adem nyenyet. Mbarjo wis mapan ana ing peturon sebab awake pancen krasa lungkrah. Udakara tengah wengi Mbarjo rumangsa krungu ana swara ngarwara njaluk tulung. Mbok menawa iku suarane tangga ngarep omah sing pancen lelaranen. Guneme Mbarjo ana ing jero batin. Ananging sing dadi gumune Mbarjo, swara kuwi molak-malik. Kadangkala swara bocah cilik ngarwara, kadangkala swarane wong wadon, kadangkala swara wong tuwa. Malah sangsaya wengi swara kuwi sangsaya sora lan cetha wela-wela.
Mbah Rejo mengkiri kitoke. Swara kuwi sumbere kok saka pawon. Mbah Rejo njur jupo senter banjur buka lawang pawon. Dumadakan Mbah Rejo weruh klapa sing sore mau didelek ing amben wis malih dadi cumplung sirah wong. Aku njaluk dibalekake ana omahku. Cumplung kuwi sambat-sambat. Mbah Rejo njur bengok-bengok banjur ambruk semaput wis ora eling Purwoduksina. Tangga kiwa tengen omah banjur padha teka ing omahe Mbah Rejo. Mbah Rejo crita lelakon sing diweruhi karo nuding-nuding klapa sing isi ana ndur amben. Tulung, klapa kuwi baleno ana kebon. Suwung ora desa kana. Mbah Rejo njaluk tulung marang tangga teparo. Klapa njur dibalekake ana papane. Saka prastawa iku tekan seprene Mbah Rejo ora nate open-open darbe liyan maneh. Senajan wong sing duwe ora weruh, Gusti Allah mesti pirsa. Ya yen sing diopeni kuwi barang enak dipangan, yen sing diopeni kuwi memolo rak malah nyilakani. Ngono guneme Mbah Rejo nalika nyritakake lelakone nalika padha tirakatan ana daleme tangga sing lagi keseripan. Mekaten kalau wau sampun kula waos cariyos alaming lelembut kanthi ira-irahan klapa lelembut njaluk bali dening Sumarna. Muga kemawon cariyos kula wau saged dados panglipur manah panjenengan sami. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.